selamat menggantung di jasa. Sehat,
Alhamdulillah. Ayo, tekan kene yo sehat tegese kok yo takon nang monggo. Menapa lho, Pak? Iya, iya. Alhamdulillah diparingi sehat seger waras panjang umur nggih, Pak nggih. Amin. Nah, ngersake tetembangan saking Sekarwangi sumangga. Bapak-bapak campursari boleh, dangdut boleh, tayub boleh. Wah, komplit Sekarwangi luar biasa. Niki ugi wonten pamrutan saking Kabupaten, panjenengan Bapak Susanto ingkang dipun kersake. Wonten lungiting asmoro, kali gubuk asmoro, lali janjine sayang, sayang dua. Nggih, mangke setunggal bapak setunggal dipun aturi nggih. Sayang sembahmu. Dua ini sayang sapa karo sapa? Sayang siji karo sijine. Matur sembah nuwun. Mangke datuke setunggal bapak setunggal kanthi suwanipun Sekarwangi kasengkuyung Kiki Audio dalah Rana Media Sekretan Bumi Soneang nggih sumber. Lagi. Katilah saudara kita ini pun enggak ganti mardu matikan itu ya sok ponani pun suani pun Mbak Indi Arista. Yuk kemarin kalau semangat yuk sing saking lalat dan bunyi mau kerain lah aku ayo ayo dek ini wis ya gotos diramu wis siap ya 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 ini nyala opor tamu keluar gua akan saking tabak dukuh kali cilik hei tayu kapan anggonku karo sira mau suara ketemu lho Pak. Ah, dan kaya. Hey. Pas. Kene lho lho sing mbok deleng kok kono. Aku kok saking laline kangen lho, Mas. Kalau kangen kok ngono kangen yo nyelak kene. Bubar iki kene ngencarane. Kangen pokoke peluk aku wis kangen karo kowe. Sing dikhawatirno Mas ora ana swara kirik, Mas. Sing kirikno lapi. Aja lho wong ayune kene kok dipadak. Eh, alah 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 aja to iki. Sing ngono Mas. Wong ayune ngene kok yo. Durung tau dipok banci piye kowe. Lah kono apa? Jeng aturaken sugeng dalu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Jan gayeng tenan tamu undangane kuat sangat iki Kang Mas. Iki acarane apa Mas? Tetakan Adik Nesa Karisma. Sunatan. Pakane iku gandhok aku lho. Oh coba banter-banter lho kok ngono. Iso arane ngono kowe kok ya. Aku kurang tahun karo dene ora di anak Mas. Pak Santon. Ya awon dingi meskran ora ono ndase kok Mas. Sakit yo Mas. Andani. Aku nek rebut bote karo gandhok aku. Santo kuwi. Ora tekan kene yo. Katoke keri urung dijupuk ngasi iki. Lah lah yo apa ora mbok gawa sisan iki mau. Mau gegeden. Pak Santo sing pundi lho Pak Santo? Ya menika. Pundi-pundi? Menika lho. Alah alah sing pundi lho sing cetha sing ana apa sing Mas Mas sing ngingeti aku tek karo maca Al-Fatihah lho. Lah ngopo kok ngono karo Al-Fatihah? Lho wong ayu ora kok ayu ning ngene lho Mas. Kaya karo maca kul huwallah barang. Sing sebelahe malah apa jeneng? Masane kok astagfirullahaladzim lho malah. Ya iki aku seneng didelok cah dari-dari ngene kok ya. Lho semangat lho kudune sliramu tenan kok nggo nang kabeh. Iki diaturi caping gunung nggih. Nggih. Oh ngoten. Aduh aku ramani permis kram ramani aku. Aja banter-banter lah bocah kok. Dijogo tenan. Lah kok suara. Sak pira Mas? Mau aku dek iso mono perih Mas. Romong. Pak, ya Allah kacaku ngedes kok tekan kene iki. Aku prai ra mangkat koyo. Alah alah kowe kok yo ngedes bareng ya apa ana sing iki balaku Facebook ya padha wae Mas. Oh iki berteman Facebook. Kandane nek komen-komen anggere aku nganggo rak semene kuwi lah langsung dikomeni. Piye? Seksine pira regane? Waduh. Iki campur sari apa Mas? Sekarwangi. Bolambang. Ora tau ketemu karo. Lah, tak kira mau nyudi dinosaurus ya Mas. Wah, perlu diganti ya. Ya. Saben bengi nyawa au aja mung pitam-pitam ana kok Mas ah
bocah ganteng kok ya. Iku. Saya. 3 tahun ditinggal bojone kuwi. Ya Allah, masih lo kangen aku. Sapa jenenge? Jenenge sapa? Mas Roy. Mas. Seneng aku, Mas. Ndi? Au. Hae. Ndi iki mataku gebres ucul iku. Sobek ne son. Saben bengi nyawa ana aja mas kena ndasku mas. Iki mata taline pucuke tak bet nang nguri kok. Ndas nang dhuwur ngono kok iso tekan. Apik ya mas. Wah, andiane campur sari apik ya ngene iki. Aku sesuk jak ya mas. Lho iya mesti to. Iki kok bare lah. Aku pek bojo. Alang-alang usik to iki. Lah kesing ngono ngono metuk. Halo Pak. Ya, mama go Bali ora apa-apa. Ora nek kok susuku mlorot. Ganti tutuk, Mas. Iku wedi yo tutuk. Yuhu! Ye! Nah, sip. Aja ku gebres nah kok yo, ucul. Panas sedang
kaping gunung. Oh, jangan lupa like, share, dan subscribe.
tenan Mas. Jan mlebu metu dayo ya Mas. Heeh, oh, kaya banyu mili. Kaya banyu mili alhamdulillah nah, Mas jan luar biasa. Iki mergo Pak Santo akhiripun sesrawuhan kalih tangga tepalih kanca rowan saking sanget. Alhamdulillah. Kathah sing paring dawa pangestu. Oh. Wonten ingkang kersa kunduruming aturaken sing kundur, mbah pilih kersa monggo nderekaken Sekarwangi ngantos sak paripurnanipun. Oh. Ya. Satna. Yo. Sapa parkasmu sinten iki? Kula Mbak Ciri Pak Asuwati. Nggih. Ono ngurine Ciri Pak Asuwati. Ibu oh ya. Nggih. Lah nek ditimbali sing tengah-tengah entuk apa ora? Mmm, cukup kok. Lah nek kok ya. Nggih, sampun saged Mbak Ciri Pak. Nggih. Kang sampun sumadyo. Atur tetembane tak kunjuk panjenengan ganti ngaturaken wonten caping gunung kalajengaken wonten gubuk asmara. Jumbuh kalih pambutan Kang Hamuwati panjenengan pun Bapak Santo, nggih. Gubuk asmara sampun katuraken silareng Mbak Ciri Pak nggih. Kanthi tajih mangke hang rantu panjenengan saripun para nggah warga ageng Kali Cilik Tabak telah ingkang samya mangayu bagya. Mbok bilih ngersakaken tetembangan monggo mboten ewoh pekewoh akhiripun panjenengan ngersakaken nggih. Sugeng ganti Sekarwangi hanyaran tetembangan ing tak kunjuk panjenengan. Yuk, pun lajengipun Mbak Ciri Pak. Ayo Bu Bos sing bengi iki. Duk, dia Juwana Sari. Ayo Dayu. Suwani kok nyareng dipangestu kunjuk. Nesa Karisma dados bocah kang pinter ngginani tumparing kanggo manungsa. Aku iki yo ana cabe iki. Lah aku lah Mas metune kok jaranan to Mas. Lah ngopo lho jaranan iki? Sekarwangi kadose sentimen nek garo. Kok sentimen piye? Pun 3 taun mboten nate dijak kali Sekarwangi. Pundi ta mriyane sing gadah ning pundi ta? Lah ah lalah karo lali karo Mas Edi lho. Sing pundi? Ana iki. Iya. Aku dineng Mas. Ora tau dijak. Ora kebangetan Mas Edi. Tak batalno 5 Mas perkarane. Lah ya mulane kaya kuwi kok sembrono kok. Ngaweh 30 batal kabeh Mas. Ucah ya ora perlu ora entuk ngono. Pripun nggih iki terake jaremu asin rene kok ya kesasar bareng piye lho. Ah nggih, heeh. Rondok mlebet sithik Mas. Oh ngono perkarane ya. Aku tak salam-salam Mbok An. Oh iya ngono. Nggih. Wong kula mboten saged basa sing tritik wong kula anake Sena. Iya, ngerti aku. Sak-sake ya Mas ya. Nggih. Ngaturaken wil dunjing kandhane kok. Iku mau tak gawe lho Mas asline Mas. Iya ngerti aku. Selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oh, Dimas. Nggih. Niki cabak nggih Pak, leres nggih. Cabak. Dukuwe pundi? Blambangan. Kali Cilik. Oh, layaknan aku mah diloroi cangkae. Mbak iku neh ngoten nggih. Ora apa-apa kok ora bosen kok ya. Aku sing ketemu terus ora bosen kok karo kowe. Sinar. Sinare Sekarwangi campur sari. Sak menika wali matul khitan adik. Adik Nesa Karisma. Adik Nesa Karisma alhamdulillah. Berarti usianipun adik Nesa ini pinten tahun berarti? Alah aku yo ngerti to. Ancen kok tak bedheki sira ndok angel kala-kala. Lho nek Nesa iki yo udakara umur 11 tahun. Lho,
Nesa niku laki-laki atau perempuan, Pak? Cowok toh, cowok atau cewek, Pak? Cowok nggih. Cowok. Oh iya. Nggih, nggih. Dek Nesa. Berarti kelas 6. Hmm? Kelas 6 berarti. Aku iki mung menduga tok lho, Nduk. Aku urung ngerti bocah sing iki kok ya. Sing pundi toh? Dek Nesa ini di mana? Sudah berangkat. Pundi? Wah, gedene sing. Sunatan kok. Wes nganggo katok lepis. Ndi-ndi dene sayang mana? Nek semono disunati diae. Tolong cekno ya Dek Ciripa ya. Yang mana? Mau dicek itu bener apa tidak bentuknya. Lah durung sunat kok jam 09.00 sunate, tetake jam 09.00. Dereng, Pak. Dereng. Dereng ditetak nggih. Dereng. Oh, dereng. Ya Allah nggih. Kok tak dongakno nempon ditetak nggih. Lah iya. Niki wonten apa sayang? Ijeh pada bentuk semula ya nggih. Wonten pamundutan lungiting asmara, gubuk asmara wau sampun nggih. Lali janjine kalih sayang dua tuan rumah Bapak Susanto. Semoga dipunaturi ingkang pundi semoga. Nggih. Wis dereke sliramu. Yuk, sekarwangi. Kiki Audio. Thank you.
berarti sampun katuran. Pak Santo pun diatur wonten longiting asmoro. Nggih. Niki wonten Pak Mundutan sampun wonten Bapak Ibu semonggo ngersake tembang napa sak menika? Nggih. Dangdut boleh, Samorsari boleh. Nggih. Sembuaran dengan ono musiknya ki paling ono kabeh paling sing rasa penyanyi ini. Ono lo penyanyi ini tenang awan ngapil lah. Kau bubuk kok ya lenggai kok nong kono penak men ya tengandap gitu. Sing penting sekecong ibu. Ibu ngerasake tembang nopo bu? Boten ngerasake tembang boten. Bapak boten ngerasake tembang pak boten. Baik mas-masih. Dermaga biru lah ngono lo deh. Sat-sat aja. Ngono ku dikeki ya Mas wong kadung tawa-tawa kok ya Mas ya. Kadung tawa-tawa ya langsung diparingi nggih Mas. Semoga Mas langsung dipunaturi Mas Hadi. Okay. Dan mboten kepati Mas. Engkang wingking katenggo mbok pilih ngersake tetembangan. Kita se wonten tembang sing jarang diaturke pamutan saking Bapa Santo Telak Ibu makke diatur kabeh. Sedaya kemawon. Mbak yo sing kersa dan atur panipur nyekar sinareng sekarwangi. Semoga dipun semanggaken. Nggih. Pilih wonten yang kersa. Tapi kados e priyayi mriki ranti mboten seneng nyanyi. Senenge mirengaken jarasan. Oh, lah yo aku yo mongso borong karo sliramu sing ngerti papan kene kok, Nduk. Langsung dipun aturi permintaan dari adik-adik. Wah, adik-adik. Dermaga biru. Ada? Wih, arek kedep-kedep. Dalem. Boten duet menang boten. Kasih ya Rapati iso nyanyi. Loh, nah, bisa aku dermaga kuning kok lho, kowe biru. Oh iya. Terima kasih.
Sapa? Salah aku apa Mas Sedi to, Mas? Makane go, Mas. Aku ku aja mbok ceng. Dijak terus dadine iku ku nek kira-kira lambaian tangan ora ana konakane kan aku ngerti, Mas. Lah sing ngeceng sapa lho? Kuwi sing meninggalkan kita kok ya. Kok iso meninggalkan kita itu lho kok yo ah. Aku mau diawe-awe ambek Pak E. Duh nyawer rene. Iku pasukan kali cilik iku kudune nek nyawer di depin ngarepe ngene lho Mas, dijeloki ngene. Lah kok ora ngono kuwi? Lah lagune kurang sithik. Kurang sithik tok iki mang arek. Sing penting Pak E dan kawan-kawan aja do mulah lho. Soale iki cindile wagi Mas, iki aku nek mau entuk rongler iki buing aku lek ngedung Mas, temen. Kita kok ya. Siap ya, nanti ditunggu tembang-tembang permintaan dari mas-masku semuanya ya. Saya sudah dulu ya Mas. Terima kasih permintaan dari mas-masnya sudah kita antarkan. Kita kasih bersama ada dia Yohana Sari ya. Dermaga Biru semoga berkenan juga untuk Kang Masnya, Kang Walang Aceng, matur suwun. Dan juga semuanya poros bupini sepuluh adalah poros katang Sutrisno. Matur suwun kanting kregani buruk konco. Akhirnya pun suwan konco keluarga Kang Bapak Sato telah ibu ya. Dan akhirnya pun Hang Krabi Pas Goto kasumagakan. Matur suwun kunjuk Kiki Audio sang ladan pemindah Pak Uki Rana Media ya sonean sumber Marco Yoso. Matur suwun nggih. Nggih tansah hang ratu pambutan panjenengan sak punaripun suwanipun Mbak Diah Okta. Aduh Yohana Sari ayo sigra cumangga. Suwanipun ingkang menika yo wonten Juni Jawa. Go Juni Jawa. Hey. Wes sawet ora ngganggu lelegan ana ngono ya nak. Enggal jengkar sigra jumangga. Tumuju sasana kang sampun pinanci. Celak sarepan keluarga kali cilik. Cabak tlaga wungu. Keluarga kang bapa Sabto karo Ibu Isnawati. Ya, iku. Putaran kedua aja, ya. Putaran sesi yang kedua sesi luar biasa. Ya niki wau lo Mas nggih. Alhamdulillah ugi tasih kathah sanget sing rawuh nggih. Nggih lah ya ngono lho Nduk. Ben kersa ndereke kowe lan aku para kanca sakarwani nganti sak rampung pahargyan iki. Ngaten nggih. Mbok menawi wonten pamundutan Bapak Ibu ngersake tetembangan menapa? Langgam Jawi campur sari menapa dangdut-dangdut samangke sing rombongan wonten tengah niko bapak-bapak ingkang bapak, sudah bapak. Bukun kersane. Nggih niki kok kados kumpulan RT nggih. Mbak Yun nyelak kono ora apa-apa lho sliramu. Nyelak to. Mbak Diah ora apa-apa to, Nduk? Mandap to nyelak para tamu. Lah wong cingciri pae iki mau jare arep ndatang ya sus kok yo ora sida. Itu sing tengah niko ngersake napa lho nek kadohan kene yo ora penak rasane to. Dipun bapak ngersake tembang napa? Napa, Pak? Apa caping gunung? Caping gunung wis. Pun ampun mbibahi kok ya. Alhamdulillah syukur iku mawis metu. Ayem wae. Ya kita derek kene ya, Nduk ya. Nggih. Nggih, lha sisih mriki ngersake napa, Pak? Niki lho bapake sing lho kene ya. Sing ngangge peci petak nika nggih. Wau ngendikane nganu ingkang sunat nika, Mas. Sing peci putih kuwi ingkang sunat. Nggih, Pak. Nembe sunat niki napa dek wingi? Bakdo dek wingi nembe sunat. Oh, sing pecinan putih. Nembe niki sunat. Aduh. Yo ora mari-mari nek ya sunat iki. Sunat iki tak yo angel marine bocah tuwa kok. Jere-jere Mbak Ciripa iki ndak entek iku, Pak. Penasaran beb tiliki beb. Aduh dudu. Pripun iki kilen ngrasake napa, Pak? Lungi teng asmara lha iki tembange lagi. Bos Pali lembih wawon lho panjenengan mau teng pundi. Ora ono iki piye. Terus iki Bos Pali diaturi dereke sudah suwantene apik. Yo mangga akeh. Ora apa monggo Bos Pali. Yo. Lho iki mau ngepaske karo nadamu mau pas tenan kok. Dari Jakarta sinten? Nek dari Jakarta iki ra lagune mesti perwakilan ora dadi ngopo? Lagune sinten pareng asmane kok?
Mas Wali? Boleh, monggo. Silakan Bapak. Ingkang saking Jakarta perwakilan dari temennya. Iya. Mas Wali. Oke, Mas ya, ayo monggo. Pas tengah niki wonggeng, Mas. Wah, lah ya aku kok merinting aku nek ngerti ana MC kondang kok Jakarta iki lak ya. Oh, ini juga MC. Iya, niki Bos Wali. Oh, iya ta. Gondrong ya MC. Oh iya. Ayo monggo, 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 monggo. Lagi dugem Nawang bagus kok ngono nyerok ta iku kok ya. Iku wis hukum alam. Angger kapan ana wong bagus ambune wangi langsung. Masih tenun sewu paringe semua masih ta. Aryo Dole. Aryo Dole iki pencipta lagu Jawa iki lho. Oh kok Dole kacek sithik iki ta. Kira ya mase panjenengan ha. Ditawa. Ha nggih. Aryo Dole karo Koko Dole iki 11-12 kacek mung sithik. Padha wae pencipta lagu ya suarane apik. Aryo Dole. Monggo. Selamat datang Sugeng Dalu. Pripun iki? Alhamdulillah. Alhamdulillah, deg-degan aku ngene. Pripun, pripun? Kula niku nak diwestani es napa MC niku klentu. Kula niku penggaweane ngangkat panggung. Oh. Oh, ketok pating petekel nek gak percaya tak atemi dhewe. Jane kula wau pun ngincim, ngapunten nggih Mbak nggih. Nggih, mangga. Kula wau pun ngincim kalih sing saged ACDC ngeten iki. Soale kula niku biasane napa manual saged matic ya iso. Oh. Nggih no. Nek iki nganggo gigi pira iku mau? Oh niku gigi 12 dienggo kabeh kok. Pangapunten musisi-musisi handal Indonesia. Alhamdulillah mugi-mugi keberkahan sedaya nggih. Nggih, amin. Ngaturi uninga, maksude nak cara jawane niku pengumuman. Alhamdulillah kula kalih bapak niku au Pak Lurah Haji Sukijan. Nggih, juga niku napa? Pak niki sederek kula Kang Mas e kula, Kang Mas Hadi Susanto alhamdulillah sehat barokah muga-muga keberkahan. Juga mungkin hajatannya hari ini hingga esok lusa keberkahan rezeki yang melimpah ruah. Amin. Amin. Luar biasa. Muga-muga sehat terus ya Lur ya. Amin. Alhamdulillah juga masih sehat dale. Di malam kali ini Sekar Kemangi. Sekar Wangi, Pak. Sekar Wangi. Halo, salah sithik kok ya. Wangi kali Kemangi meneh kabeh. Benten. Benten. Aku seneng Kemangi ini kok. Nek nek kok Kemaki ne kok. Oh, nek niko. Wis ketok wong bathuke walah. Ngomong-ngomong bathuke niki wausane Mas Bathuk nggih. Oh. Mas Bathuk pundi Mas Bathuk? Satu Facebook kalih kula Aryo Dole alhamdulillah mugi-mugi keberkahan. Wah sing kono wis bengok-bengok aja suwe-suwe Mas. Ngapunten sedaya kemawon. Aturan uninga niku wau infone saking kula alhamdulillah. Kagem musisi-musisi yang handal ini kebetulan di sini dulunya aku tak cerita sithik. Monggo. Aku tak bubuk sik di rumiyin nalika Mbah Kastari tasih sugeng. Aku tak rada apa namanya? Respek. Nggih. Nalika Mbah Kastari tasih sugeng, mungkin sekitar tahun 2000 ataupun 99 waktu itu Mbah Kastari membawa dangdut Indonesia membawa ke PST. Lagu yang paling saya ingat Janji dari Evi Tamala. Mm-hmm. Alhamdulillah base wis lunga terus wonten Kang Haji Sukijan, wonten Kang Santo sebagai drummer kita. Alhamdulillah, tapi malam kali ini saya bercita-cita bisa berkumpul di hari ini. Alhamdulillah luar biasa. Tentunya Bapak Ibu sekalian, baik kita dalam rangka lagi bersenang-senang, lagi berbahagia ria. Kula suwun kanthi sanget buka manah hati kita sekalian. Insya Allah kita doakan sama-sama Mbah Kastari dipun tampi kalih pangeranipun, dipun ngapunten sedaya dosa-dosanipun. Ditempatkan di surganya Allah Ta'ala. Amin. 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 Sengora amin ora tak dongakno lho ya. Nggih, leres. Alhamdulillah luar biasa. Ila hadratus salatah Al-Fatihah. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillah matur suwun sangat. Mugi-mugi
Ayo aku ya lah kayak bingung ya lur. Sing rada enak tinggo jogetan ya. Napa niku? Wah, ngene iki ketok mata iki. Sing ning arep dhewe, lagune kok njaluk bojo loro. Wonten Mbak Astine iki. Alhamdulillah ngapunten nggih Mbak iki. Wah, aku iku ijeh rada enom malah ya Allah, alhamdulillah berkah barokah. Ketemu dulur-dulurku iku aku serasa gimana gitu. Ngapunten Pak Di, teng wingking mriku wonten senior saya. Jadi aku enggak begitu gerakannya enggak begitu luwes. Iki mau ceritane reoni ngoten nggih? Jane mboten reoni. Alhamdulillah kula wangsul yang udah berkelana sekian tahun. Dari Jakarta niku wau. Mboten. Saking Indonesia. Lah nggih. Jakarta rak bagian Indonesia. Mboten niku mboten Indonesia niku. Mboten. Jakarta. Oh, Jakarta. Nggih, Indonesia itu adalah kepulauan. Kepulauan Indonesia. Oh, nak ngomongi karo aku repot. mengkerien? Heeh. Injih. Alhamdulillah. Sing rada gumyak Siti. Heeh, jane aku mau wis tak cita-cita lagune sing rada alus karena di tempatnya Mbah Kastari aku gak wani. Tapi hari ini alhamdulillah, Kang Masih, wah luar biasa iki Allah seniorku, insyaallah berkah barokah sedaya kemawon. Amin. Luar biasa. Aku nak dijaki ngono gak nolak, aku yakin. Ah nggih, apa meneh amplope ditambahi. Wah, amplop tok. Matur suwun. Monggo, Kang Masih. Nak mboten kersa, mengke pesen dhewe. Nah, ngono. Yo, spesial buat anak muda mungkin bisa goyang bareng sama-sama. Si. Wow. Yo. Ngapunten melu jogetan yo yo kang yo kulite ijo sing dijaga wis duwe bojo ada kula ada semut durung rondo aja direbut Jangan jelas tak teni rondoni kelingan manis esoni terus kelingan ramah gemuyuni terus tolak kasih sayangi karep hatiku bisa jadi bujuni. Kau pun tentu
dulur-dulur lanang. Ojo direbut. Yo, oh. Hey, oh. Alhamdulillah matur sembah suwun. Sami-sami Bapak. Sone Kang Batuk memang luar biasa. Ngono aku ya ora tau dilek. matur semua. Juga kagem dulur-dulur lanang alhamdulillah semanten remiyin mangke saged disambung kalih dulur lanang. Ada juga Kak Rostaji. Alhamdulillah iki juga apa namanya? Ketua pemuda kali cilik. Mas Aryo, nun sewu, tebe-tebe saking Jakarta mau setunggal lagu itu rasanya ya rapena. Oh, mungkin disambung melih ke bawah. Iku bak ciripa nih kalau pengen duet kali panjenengan. Oh, niku? Enggak, gue mau ngebetir rakaruan atau enggak. Aku jane wis antivirus nak kali niku. Lah, ora apa-apa toh, ini dicoba sih. Oh, ngoten. Oke, yuk, Mbak Ciripa, selera musik sewan. Ya Allah, keberkahan. Mas Aryo Nuli. Tuh. Ngene iki terus aku kudu piye? Alah ya mangsa borong panjenengan aku dhewe bingung kok. Akal-akalane MC kondang ya ngono iku lho. Angger ketemu sing nyumbang lagu rada ganteng sithik ngene ya. Mbok jenengan mawon ngono. Pripun? Tepangan rumiyin. Namanya siapa? Saya diberi nama oleh teman-teman saya itu Aryo Tole. Nggih. Okay. Tolene iku lho ketok piye? Lah iya maksudku ya ngono Aryo nang ora nganggo kon. Iya, Jo, Mas. Ah iya. Duwe soalé. Duwe? Aku iku sing repot. Niki diaturin apa? Apa ya kira-kira? Kang Sutik kinten-kinten lagune napa niki? Yang kedua lagune. Wah, iki repot. Kang Rustaji monggo. Bojo loro, anak bojo loro kok beneran soalnya aku tak mudun dhisik. Tapi ya diwene nggo eman no Mas, ngene iki nak ora dikeloni nggo eman no Mas. Iya. Nak ngeloni aja dijak ning kamar Mas. Ning ndi? Ya ning kandang sapi apa. Ah iya lah. Kubak klethong kabeh. Lho mau dari depan itu saya udah bicarakan. Iki sabenere lanang po wedok. Nak wedok kok ya bentuke kok ndase nang ngisor nang dhuwur. Wedok nek murep Mas. Ngono. Alah ya Allah, berarti dugaanku itu selalu benar. Benar. Nggih, lagune tetep niku nggih. Monggo. Kula mandhap rumiyin mboten napa-napa. Di sini aja. Aja dicokrono lho ya. Matur suwun-suwun, dulur-dulur lanang. Yeah.
pamitan saking sinten ngono? Mas. Oke. Mas mun diaturke tembangi sinatan ugi kunjuk Kang Mas Aryo Dole Kang sampun saya kita tembangan matur suwun saka dherekan Sekarwangi anggenipun suwan kunjuk panjenenganipun Bapak Santo Dalah Ibu nggih. Heeh. Tasih Hang Ratu pripun bapake? Monggo lah ingkang badhe nderek nembang. Oke. Monggo. Sakpunaripun wonten Mas Aryo, mbepilih tasih wonten ingkang kersa dherekan Bang Libur. Monggo kunjuk bapak-bapak Kang Masih ingkang sebelah kanan mungkin Mbak Ciri Pak, kateng gosanipun. Heeh. Sudah telas. Angger berkondangan ya mulai. Ini ada pengajian, Mas. Oh, iya ada pengajian. Oh, iya ada pengajian. Lah ya engko ya tekani lho sekitarmu. Tekani aku mau sang sarung karo songkok wis. Lah iki kok malah niki. Niki diaturi ndangku nampa campur sari, Pak. Ado mendel bapake. Heeh. Kersane pripun? Lah. Nggih. Lagi ganti tasuh yang kerantu panjenengan murih para konjong ini pun ngatur kita tembangan jumbo kali kanan jumbo kali kang panjenengan tasuh akening kalau dengan jalur puniko tasuh hanya dengan panjenengan suwani pun Sekarwangi nyawiji Kiki Audio Sang Ladan Bumi coba dan juga logo, ya. Shootingnya ngonti Mas Rana Media saking sonean Margo Yoso sing nyoting lemu-lemu api-api iki kok aku seneng sing kontong kok sing ndi lho kayangku. Oke bareng Sekarwangi kali ini dikasih lagu yang agak-agak cingkruk-cingkruk dalam tadi Pak mbok pilih bapak-bapak iki ngersake lagu ning rodo ado apa piye lho Pak nek mriki niku biasa ngeten iki Pak. Oh lho panjenengan ya sering mriki nggih. Waduh gandukanku akeh kene. Bocah kok ngono lho ya. Ya langsung dikasih. Oke. Apa lagunya tuh? Ada Lali Janjini. Oke. Jumbo kali pamutan Pak Santo niko tembangi Gojogi sampun para tamu sekali cilik. Ini kalu. Alhamdulillah segane metu aku kok mundur entek wis ra oman ah. Lah ya mengko di aturi meneh kok kaya. Mbak. Mbak, empaku kae ya, Mbak. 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 Ketoke. Ora ndungu wonge ketoke. Masa Gus. Bocah iki kok kaya prainan ketoke kok amene kudu muring-muring ae. Bocah kaya. Aiku. Masalah, itu aku nih layak ayo. Jangan niko winongin, gelagamu.
apa kok ora teko iki? Salah alamat apa piye? Salah alamat. Wo, lah kowe terus piye kok? Aku ya mbuh. Ndak mutung apa piye kok ya? Aku nek mutung malah lanang kok. Wis ayo-ayo kok malah ya. Aduh. Apa ya? Heh? Aduh. Pitane ujung, Mas. Janjani kowe to. Nuwun pamitanipun ingkang ngawugati Bapak Santo, mboten aturke ingkang kapungkasan saking Mbak Jiripa nggih wonten lali janjine. Ingkang sampun ngatur, punjo ingkang wonten ngajeng menika ngaturaken wilujeng dalu matur suwun tasih kene para kanca sekawan. Akhirepun suwan wonten ladan bumi kali cilik cabak kanthi gumyaing swasana suwanipun sekawan. Nggih. Tasih halenggo Mbak Bilih kula sampun wonten Mas Aryo. Mbak Bilih wonten saking keluarga ageng cabak ingkang ngatur pangipun. Sinten Mas Bali jenengan to Mas Bali. Nggih. Dalam. Monggo. Mas Bali ayo monggo. Alah. Wis wantene panjenengan suwi tik teng mriku ketok lho. Wah. Ngedap-edape. Nggih to? Ayo, Bos. Mboten wonten saking keluarga mriki. Tabak. Ki masih sing agem kaca tengal iki nggih. Oh, nggih. Mas sinten gambar kasmon niku? Mas Boy. Nggih, Mas Boy, nuwun sewu ya. Banyak yang mendaulat panjenengan dalu punika ikut bergabung bersama kami Sekarwangi dalam persembahan tembang-tembangnya, nggih. Mas Boy. Ayo kita persilakan nggih. Alah ampun ngeten lho Mas Boy, ayo monggo. Iki nek sing nimbali aku jane yo wae. Indi coba timbalana kowe kene. Yo, timbalana sliramu nek sing nimbali aku iki jeruk makan jeruk iki yo tenan-tenan. Yo kene. Pundi nika? Mike. Pripun? Ngrasake napa niki, Bu? Pakai kacamata. Mas Boy. Dari mana? Dari tadi di situ ya? Mungkin Mas Boy mau request lagu. Kok mandek-manduk terus, mandek-manduk. Lagune napa? Lah kok terus meneng ae? Iku lagu campur sari. Campur sari ini napa? Aduh suarane kok ora cetha lho. Nggih. Oh, lagi mikir kok Sekar Wangi buyar lagi ketemu lagune, Bu. Mboten to, Le. Nggih. Ati kesiksa lah iki ngene iki terus jeru buke. Wah, ora tenan kowe. Sana sih napa, Bu? Siksa kubur lagumu. Lagune caiki lho coba terbanter. Kalau ijo lah Pak. Nah, lagune sampe se aktif kesiksa napa, Bu? Pak E, Mas Boy. Ya. Lagune napa Mas Boy? Mas Boy pripun kersa? Apun guyu-guyu terus wonten to nek garing mengke. Wes ora usah dibanding-bandingke nggih Pak nggih jos niku pokoke lagu sing saged spiral ya Pak ya. Kok spiral piye to? Sing dinyanyi viral. Viral kok. Viral. Sing spiral gak niki to. Iya. Nggih, kita masih menunggu nanti Mas Boy kalau berkenan hadir malam ini ya. Ati kesiksa ditenggung nggih. Nggih, mangke kali Mbak Yuni nggih, ati kesiksa sing nembe atine kesiksa tenan bojoku. Nganti serak perkara kesiksa. Sing ngajeng Pak ngersake napa? Mbok maju teng mriki to Pak, Pak ampun tebe-tebe ngoten. Kula mboten nyokot kok saestu. Loh, kata. Kula penjinak. Sing nyokot paling niki lho sing biru. Wis sok-sok jare ya nyokot kok ya. Kula nek nyokot tengah wengi kok. Ini kok. Mangga Sekar Wangi. Nyokot ora jajar kopi kowe. Aja dibanding-banding nggih. Ya. Yuk, mulai permintaan ibunya. Oh ya Allah aku ya.
request dari bosnya sudah. Ya. Nah, juga lagi viral, ojo dibanding-banding. Ya, mungkin ada lagi permintaan ibu, bapak, masih semoga. Ya, untuk ibu, untuk Mas Boy dan juga untuk mbaknya, berkenan kiranya satu persiapan sudah kita adakan malam ini. Ya, ibu es yang ngerasa ke ati seksa mau sing gitu. Manu. Ati ke seksa bune. Nah, pun repot-repot ngoten lho, Mak. Ya Allah, Gusti. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Oke. Mbak Indi. Dadah. Ini nonsewu ada Pak Waka. Nggih saking Tlogowungu. Nggih, monggo kadhangen Pak Waka. Aturan Pak Waka. Saking keluarga kang Bapak Santo kepala Pak Waka, Kapulendra atur panglipur sinareng Sekarwangi karo menika. Monggo. Pak Waka, Pak Waka. Heeh, monggo. Pak Waka. Dengar mriki iki nyampan apa kulo gandeng Pak Waka? Lah, yo gandeng ngono to. Kok nek digandeng nek sing wetu ngamuk malah repot kok. Bu eh sing ngersake ati ke seksa pake sak sampunipun niki dipun atur. Lah niki nggih Bu nggih. Niki alhamdulillah Pak Waka kersa donatur Bang Lipur. Wakil Kepala Polsek gitu ya, Pak Tunggu nggih. Ya, matur suwun sangat. Kok di bawah aja ya enggak kepenak toh, Pak? Nah, monggo Pak. Saya di atas jenengan ampun di bawah ngoten to. Kita kok tahu ngerti Pak iki lho. Lah bocah kok yo. Kok curiga aku biasane ki nyanyine ngene. Kok curiga piye lho iki sing dicurigai biasane kowe kok. Nyanyine ting mriko ndek winginane niku ngono. Apa-apa kok. Bojo loro kita. Bocah kok yo. Nebak yang salah Pak yo. Napa lagi deh Pak. Oh, kandhane kok bojo loro. Sing dhuwit niku biasane kadas terus kandas biasanya kandas sampean kok iso aneh-aneh barang kok. Nah nggih monggo Pak Wakan dah terima ten kandas. Mangke badhe kandas ditenggo lagune meleh nggih. Bon pun ketemu dereng mangke kula goleki nek mboten ketemu jos. Nek ra ketemu tak golekno, Pak. Oke. Sesarengan segar wangi. Ala semangga. Bantu ini Pak Boy nge. Yeah.
terima kasih. Lagu yang kedua apa kok terima kasih ngagur iki lho. Lagu kedua durung kok terima kasih. Sampean single napa duit male? Ya duit lah oke. Okay. Duitnya napa? Ngatur ya, Pak. Napa? Jenengan pikir sing nganti Sekar Wangi bar lagi ketemu ya. Memori berkasih. Iki memori ku malah hilang iki. Mbak Dia. Aku lali Mbak Dia. Yo, Pak Waka ini sampun kali Mbak Indi, sudah bersama Mbak Indi. Yang kedua ini ben karo Mbak Diah, Bu Bos, ayo Bu Bos kene. Ya. Persembahannya untuk semuanya nanti kita masih menunggu setelah adanya Pak Waka, nanti kita tunggu juga untuk adanya panjenengan. Segenap yang hadir, rekan-rekan mudanya ataupun yang malam hari tetap setia bersama kami, kita tunggu untuk lebih memberikan acara di keluarga Pak Santo dan juga Ibu. Ya, ada memori berkasih Bapak nggih. Nggih, monggo Mbak Diah. Oke, Bapak. Pak. Kancane Ferdi Sambo mboten, Pak. Aku nek arep Bapak berseragam saiki wedi aku, Pak. Jenengan nggo bedil mboten, Pak? Aduh ya. Kalau Pak abet foto kancane, Pak. Yuk, action, Pak. Pon. Aja mbok kirim no Pak FS lho Pak, aku di Pak. Ayo. Biar menjadi ikatan abadi.
Bapak keamanan derek dari Polsek Telogo Wungu. Oke, matur suwun, terima kasih. Niki buat mas-masku ndak ada yang mau nyanyi. Halo. Halo. Ya. Bless orang tenan. Kita masih menunggu Kang Mas ya. Kalau tadi ada Pak Waga, kita menunggu panjenengan, rekan-rekan mudanya, konco-konco kalau mungkin berkenan hadir malam ini. Nggih, Mbak Tia. Halo. Pengen memenuhi permintaan Ibu sing jereng diaturke kalau mau. Napa menika? Ati keseksa. Eh, rasane. Lah niki mboten enten jambule kula mboten. Lho, lha iki to Mbak Yuni to. Lah aku yo ngerti to iki bocah kok. Oh, wis diaturi nggih. Nggih, semangka. Kula niki ngempet kudu pipis lho, Pak. Lah bocah adem ning mriki. Lho kok suto ngono yo. Rasane kandake banter ngono. Diange jujur mboten napa-napa. Jujur aja kejujuran ngono kok bocah kok yo. Mari kita sambit. Sing tenan, Mas. Sing tenan. Yo. Nuwun pamitan Ibu, ati keseksa. Langsung diaturi. Sekarang ini, yo. Yuni Jawa. Semoga Mbak Yuni. Nggih, Mbak Yuni. Kok Yuni Jawa. Nah. Nggih, kasumpengaken Mbak Yuni, ati keseksa sak derenge mangke diangkran tuh. Terima kasih ya. Lelah kan ku
ngerti Bu, nggih. Nyuwun Bapak malih mboten napa-napa Bu, nggih mboten las ta. Bapak, ya Bapak, kowe ora ora yo nawer. Ije. Lilo aku kangen banget nggih Bu E mau diaturke tembange wonten ati keseksa matur sembah nuwun Ibu ngawer iki sing ngersake kala mau Mbak Yun nggih mesti cepake ket mau mesti pecahke nggih niki mau recehan monggo menawi ingkang artanipun tesih napa dereng-dereng pecah nggih monggo glondongan disuwek-suwek Ibu nggih weh kaya disuwek-suwek piye lho diijolke dilintokke nggih lha ya disusuki sapa disusui nggih sakit nggih 100.000 sakit mangke disusui kathah malah susuke nggih wis tak ya 50.000 nggih sakit mangke susuke 45 lagi tasih angkratu menika sak sampunipun pamundutan saking ibu ada permintaan ati kesengso enggak masih Ibu wonten napa malih dalam Mister Mendem masih katurke monggo ogah yo mas sapa iki. Ayo Mas ayo dereke karo Mbak Zuni Jawa. Sumangga. Nggih. Monggo Mas. Monggo Mas mboten napa-napa. Perwakilan dari rombongan Mas-mas di situ. Nggih. Nek MC Mas Ganjur biasa nyanyi Mister Mendem. Mas Ganjur. Mas Ganjur. Mas Ganjur, ayo Mas Ganjur timbalan Mbak Yun. Ah Mas Ganjur. Wong sing ngendi? Oh. Lah, ora usah ditimbali wong ya ning ngarep dhewe jebule ta. Ayo Mas Ganjur pipun, Mas Ganjur Mister Mendeme. Heh. Mendem Mas, mendem ora kuat. Nggih, yo wis diaturke. Kowe ae iki. Karo aja karo melilik to Mas. Sabar. Ora melilik lho pancen ngono mripate Mas.
Masih wis diatur kita ndangi lho ya. Wis termentem nanging lho ora kerso nyanyi Mas apa mau sing biru? Ganjur, Mas Ganjur. Mas Ganjur hati-hati. Kayak nek ning ngarep sana kaget ta mau Mas. Jumbo lah nang aku to. Lala. Merdeka. Merdeka barang. Lho, kene oh. Kenal Merdeka barang kono. Oh, lho. Lho kenal iki. Tidak kenal iki. Iki ya bagiannya kono? Ora. Sing tukang jogo ngarep. Iki sing duwe. Termasuk. Ya Mas Ganjur pripun? Mas Ganjur kalau berkenan untuk lagu yang lain? Nyemangaken. Cintaku. Oke, okay, ya. Okay. Nanti kita antarkan. Kita panggilkan penyanyi selanjutnya ya. Ya. Okay. Karena saya sudah menginap. Oke. Okay. Mbak Yuni terima kasih ya. Berbagi malam hari ini karena tetap baik. Lah yo surasa nganggo kondok langsung maju ae Mas Ganjur ayo. Walah aja nganggo isi Mas Ganjur. Ayo, cintaku ya Mas Ganjur ya. Coba tak pilihkan sekarang. Ya. Ini
Indi Baren. Ya. Oke. Ya, satu persembahan yang sekarang mau dipermintaan Kang Mas, Kang Masnya adalah persembahan tetap bersama Sukarwangi Nyawiji didukung sepenuhnya support yang terbaik dari Kiki Audio ya. Coba Telogawungu juga disupport langsung Rana Media dari Sonean Margo Yoso ya. Kita masih menunggu untuk dukungan dari panjenengan untuk bergabung bersama kami. Request-request lagunya tetap kita tunggu ya. Untuk yang sekarang coba kita kasih ada dia Yuna Zari. Mau permintaan Mas Ganjur ya. Mas Ganjur nak arep maju rasa isin-isin. Monggo. Langsung kemawon Mas Ganjur yuk. Kaget aku di dalam sarung.
gue takon karena ladi di dalam celana lo malah bingung nih lah. Pak M, Pak M minta lagu apa Pak M? Hah? Oh tukang parkir lagu nih. Masa Ije Usum lagu itu? Masih? Lah ya di... Kau nyanyi no siri Pak itu mas? Pak M sampe... Eh nolah Rene ada angela lah ya Allah. Jantungnya sing ra kuat. Dek, dek. Lah ngono ta wit bawa tak kono ngono. Nah, ngono. Jadi nek penyanyi mlakune rada ales ya, Mas. Ora apa-apa lho. Karaktere beda-beda. Balenane mosok mlaku nyek-nyek-nyek-nyek kaya sing iki. Mungkin ales ora, Mas. Iya, jenenge iki dhewe. Juni nek ales kuwi kene. Ora pantes tapi ya. Karo ngene-ngene isine sithik. Ora pantes tapi. Lha Pak, Pak. Sampeyan nek ya moro rene ngene iki aku dak ewa Pak nek ape nyedaki Pak M, Pak. Pak M iki lho. Pak M lagune apa Pak M? Pak M iki sesasi M terus. M iku mbah apa jenenge ya? Mustafa apa Magadir? Takoni to. Maliki. Oke, Pak M. Maliki Yaumitin. Oke, lagune apa, Pak? Ya. Lho tak jeloki nganti tekan ngisor tetep permo njaluk lagu. Wah, ngeten koyok karo sapa? Apa kurang ayune aku? Apa kowe lali aku? Kurang ayune aku. Eh? Nek aku ngomong kurang ayu ya jelas nek ngomong iya dek kurang ayu. Ya iya lah terus kok ya wis apa? Ngono ta. Apa Pak M lagune Pak M? Wangele masyaallah. Rapat tak barek kok iso ngorati ngene. Ya no krik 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 lagi berpikir kok sane ngono. Berpikir. Apa Pak M? Mah. Wis go, aku tutupno Mas. Monggo tutupno. Tak jagongan mriki mau. Iki tambahane Pak M apa iki? Apa to Pak? Lagu mandul. Ya, Pak M, duit Pak M, ya moga. Sampun jenengan rogo nggih, sampun nggih. Jos. Sampun nah. Pon ya, ya sekarang nih Mas Ike Mas. Bahasamu ya aja rempet-rempet. Terima kasih.
Mbaknya dari rumah ogak ready untuk menyamar. Biasanya nih Pak Em ready nyamar, biasanya segebrok loh. Segebrok ini dadaan berarti. Jenengan mesti sing maksani ini wawo, jenji. Monggo ingkang badai sedekah kali kula monggo loh Pak. Sinten malih semangga? Eh? Monggo. Punti-punti sing ajeng sedekah punti. Mas Ganjur. Lah, ini Mas Ganjur di toko. Mas tolong sanggup apa ini Mas? Bocah kaya pundi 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 lho karo sapa ae sampe bar lagi lho ae iki dak sing jogeti aku ndemben ya Pak jenengan mau nggowo saweran mboten Pak lah betul mboten ya kok mas ya. Sing tuwa dhisik betul mboten Pak betul mboten bocah iki sing sapa ae ngersake tembang napa heh iki tengil-tengil lho Mas. Pak Enger sakjane apa? Besok lali kali kula Pak. Susuke jenengan tasih lho Pak winginane 30.000 dereng lase. Lah ya bocah kok ya ngerti ngono ora mbok gawake susu. Pak e ora linteng daun. Sing ngamuk-ngamuk kok sik dalem. Ora apa-apa Mbak Andi are lemban di are lendin di are ndi are. Ndi are nek tunggale ambek. Abote golekno es krim anakku lah iya ya ah iya. Mbak. Menan iki ora mbok bayar iki aku, Mbak. Ya Allah Gusti Mas. Dino iki bae wae kalau mau wis nyawerno ngono lho, Nduk. Ngono. Lah kowe iki ora deleng kok. Aku murah tenan ya, Mas. Tak tawak-tawakno 2000 Mas. Lah ya mulane iki nek tak wanehi 100 ukur aku. Ndak iki aku, Bu. Gak mesti Joko Tingkir wae. Gak ana sing wani ngundhaki aku swidak 200 monggo lho. Aja mempat iki ya Mas. Kiki audio ngono. Sinyale. Oh iya iya. Juga kok yo. Kandani sinyal. Amit nggih, sedhek nggih Pak e. Pak iki lali aku kok menawa Mas. Lah yo sis piye wong kowe disusuk ora bawa enake kok lali ya. Loh, kowe dek ra bertanggung jawab ngono. Loh. Piye iki? Mas iki temenan iki. Ya Allah Gusti. Ndi Mas Karyo pindi? Niki. Ibu. Gak apa-apa gobuk ngono iku, Bu. Oh iya. Kula ngeten merasakan adanya aura-aura sepi kalau di atas, makanya saya. Iya. Iki jenenge apa, Mas? Lho jenenge iki ben menyatu kalian audiens sama tamu undangan. Wis mau tak dereke medhun to. Kok tak nggoi 2000 iku mau berarti genep 98. Kok hitung tenanan lho. Ora apa-apa wong iki aku ora njaluk bagian kok, Mak. Tak penak. Tak kupake. Ayo arena sayang. Yuk, aku wis bareng lek nyanyi. Ya, Mbak Ciri Pak kene. Sik, ndi syutingane? Mas tolong cilekno sithik, Mas. Gambarku nek layar tolong cilekno sithik. Lah apa tak? Buka sithik. Kok budi ta, Mas? Budak iki lho, tak gembe sithik kok iki. Mbak Ciri Pak kene, Mbak Ciri Pak. Tukang parkir. Oh,
bojone uwong pancen aku ra ngomong ayah kutitipkan doa itu. Oke, aku cilik sithik, Mas. Ayah
aku titipkan doa. Oh, selama 5 tahun lagu iku. Wis sama. Gak aku wedi. Kena. Kena dewe wedi. Hm? Kena. Makhluk siksa kubur ae aku. Pak Enguyu. Siksa kubur iku dak sing piye, Mas? Ejalan sing. Ya iku ah. Nek Mas aku demit, Mas. Hati-hati nek tak mplok longko-longko. Tak cucuk kok. Pripun? Ada ayah. Ora ana. Ana, Mas. Dikasingan wae ya. Apa? Ih. Satru 5 sampun didamel niku. Duh, mateng aku, Mak. Eh? Aku satru loro lagi apal wae lho, Mak. Wis ana satru 5, Mak. Ya Allah. Jenengan pun apal? Heeh. Mas, MC-ne nek mboten kangge jenengan jegur mawon mriku lho. Mbon napa niki lagune? Dikasih sudah. Napa? Utang. Nah, satru 2 lha yo iku ya Allah Gusti. Apa iki ae? Yu. Wage tak kira satru 5 sampun nonton lek aku ora iso. Iki ketoke apa iki? Tutup manggo. Suara. Eh. Piye lah? Kubur tenan. Ya. Ngupai. Nek ingi kowe ora ngupai lho, Mak. Numpai. Numpai. Tolong-tolong Pak Ejar Tarjo. Tolong ganti menyapa. Masih punya target mama sih. Aduh.
disoteng, ojo disoteng. Wong isin mas. Tak tutupi pak. Bukan tak tutupi ya. Sakit karena
Nusun, yang Mas, yang sama dengan yang kurangan loh Mas. Ya Mbak, ini satu persembahan ada pertemuan sudah diantarkan bersama sekarang. Ibu Bapak Soporo tamu. Ini kan malah gulet-gulet. Lagi aku loh sama ini kesetrum. Duk, iki wis titiwan cini, anggone awet dewe. Titiwan cini soan kunjuk keluarga Pak Santo, kanti ngatur ke sedanipun kadang sorati. All artis sekarang. Ayo. Yeah.
Kanti suanipun berkat dan suara di cakep suanipun segar wangi bangar suanipun rumah tadi ikil sangat dan bubur kapul ambak kami ngatur kegung panun Bapak Santo telah ibu Nesa Karisma datio bucahkan pintar berkulian itu Bapak Yadro Monuso telah bongsro Rayang sahamnya pinanggi Widodani sahamdi kalau wabilai taufik walidaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.